Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hayyin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh empal wonten ing majelis menika. Mugi anggen kita sami sesarengan nderekaken pengaosan saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah lan mugi-mugi anggen kita ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 906 baris kaping kalih saking Injil. Sing iki tasih bicara soal kesempatan dilebokne tengene posisi keanehan, posisi sing nulayani adat niku pancen mboten nangger wong. Iki niku butuh kesiapan sing luar biasa jenenge nulayani adat. Adate sampeyan niku ning hawa biasa terus dilebokne teng jero banyu. Ngoten kan butuh latihan ngempet ambekan, butuh latihan macam-macam to. Lek sampai mboten siap niku sampeyan iso mati teng banyu tenan. Tenggelam niku wae. Nah, niki teruse ya tesih hubungan kalih soal niku. Nek sing sampun niku keterangan saking Syekh Abu Thalib Al-Makki, niki wonten keterangan malih saking Syekh Abu Abdullah Al-Qurasy.
Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono paring keterangan As-Syaikhu Abu Abdullah Al-Qurasi utawi Syekh Abu Abdullah Al-Qurasi radhiyallahu anhu iku kala dawuh saka Syekh Abu Abdullah Al-Qurasi dawuh ngene malam yakun karihan li zuhuril ayat wa khawariqil adat minhu karahiyatal khalqi li zuhuril ma'asi fahiya fi haqqihi hijabun wa sitruha alaihi rahmatun man utahe sapa wong iku lam yakun ora ana sapa man ora ana iku karihan sengit geding apa geding li zuhuril ayati maring pertelane pira-pira ayat sing dimaksud ayat niku karomah ayat niku semacam mukjizat karomah wa qawariqil adati lan pira-pira perkara kang nulayani adat minhu saking man geding apa geding karayatal khalqi kaya oleh geding ing makhluk geding li zuhuril ma'asi maring pertelane pira-pira kemaksiatan nek sampai ndek enek wong terhadap sikape terhadap karomah sikape terhadap khawarikul adat leh muncul kuwi dhek berusaha untuk tidak seneng lan pancen bener-bener gak seneng lek sampai khawarikul adat kuwi ketok persis kaya dheweke gak seneng lek sampai kemaksiatan iku konangan wong ngoten nek wong isih duwe sikap demen ning gone khawarikul adat fahya mongko utawi al ayat wa khawarikul adat fi haqqihi ing dalem hakke man mang iku hijabun dadi hijab maka bagi orang itu khawarikul adat itu menjadi hijab wasitruha utawi nutupi khawarikul adat lan ayat mang alai ing atase man iku rahmatun rahmat kalau sampai dia tidak diberi khawarikul adat dia tidak diberi karomah maka orang seperti itu sebenarnya diberi kawelasan diwelasi Allah Subhanahu wa taala mergo nek diwehi malah ora kuat. Nah, jadi hijab yang diberikan Allah itu bukan hijab karena Allah medhit tapi hijab yang diberikan Allah itu hijab karena proteksi. Proteksi itu maksudnya dijaga jangan sampai kesetrum. Dijaga ben ora kesetrum. Wa khaifan dulu. Faidan mongko lamun kaya mangkono nek pancen rumuse ngono man utawi sapa wong iku kharaqa wis dedel sapa man wis dedel awaida nafsi ing pira-pira kebiasaane nafsune man la yuridu ora ngarepno sapa man ora ngarepno zuhura saien ing pertelane suci-suci minal ayati saking pira-pira karomah wa khawarikil adati lan pira-pira perkara kang nulayani adat lah keduman bal takun balik ana apa nafsune man indawono sandinge saien minal ayat mang ana iku akola ngrasa luwih cilik wa ahqara lan ngrasa luwih ina
mindalika saking mengkono-mengkono sayin. Fa idza faniya moko tetkalane wis bisa lebur sapa man an iradatihi saking karepe man dhewe jumlatan secara menyeluruh fakana mongko ana ngono fakana mongko ana sapa man ana iku lahu kedue man ora usah sapa ana sapa man mane nguri mawon fakana mongko ana iku lah kedue man apa sing ana tahakkukun kesejatian firuyati nafsi ing dalem ningali awake dhewe man ningali bi'ainil haqarati kelawan pandangan hina wa dzulati lan asor dan sampai akhirnya dia nyawang awake dhewe iki gak pantes asor lek sampai kanggonan karomah sing kaya ngono kuwi jan ora pantes tenan mergo karomah rahasiane Allah kuwi sakjane duduk bagian iku yo ben bagiane Allah kono ben disimpen Allah dhewe aku ora pantes melok-melok kanggonan sing ngono-ngono kuwi. Dan kalau ada orang sudah begitu sikapnya, niki dereng enten jawabane man mau lho nggih. Dereng enten jawabane man. Kalau ada orang yang sudah mampu riyadah sampai nafsune dhewe iku gak dituruti, gak umum wong, tapi dia sendiri juga tidak menghendaki munculnya karomah, umpamanya ndek ora melek kuwi, ngoten lho. Ndek ora pengin khariqul adah, bahkan hatinya, nafsunya menurut dia sendiri merasa lebih kecil, lebih hina untuk bisa mendapatkan karomah. Bahkan dia sendiri sudah lebur, tidak punya kehendak secara menyeluruh. Akhirnya karena leburnya kehendak tadi, lalu benar-benar dia menerima dirinya, menyawang dirinya, itu disawang sebagai sesuatu yang khaqarah ino asor. Nek gelem ngono tenan hasolan mongko hasil wong sing ngono kuwi mongko hasil lahu kedue man wong sing ngono mang apa sing hasil ahliyatun kepatutan keahlian ngurudal altofi ing tekane pira-pira peparing kang lembut wa wujudal isafi lan wujude lan ing wujude isaf. Napa isaf niku? Napa isaf niku? Kehormatan. Isaf niku kehormatan sing campur welas. Welas tapi tetep dihormati ngoten. Mesakne kene le ngoten lho niku jenenge isaf. Wujude kawelasan. Wasawakalan banjur bisa ngambah sapa man. Bisa ngambah ila martabatil mahyai maring martabat pangkate dalan kang jembar annahiji kang pertela. Walaupun mungkin dia tidak diberi karomah, tidak diberi keanehan-keanehan macam-macam, tapi dheweke engko karo Allah taala dikai joliyane, dikai dalan jembar sing ngenteng-ngentengi atine, sing akhire dhek enteng nglakoni perintahe, sehingga akhirnya istiqomah suasana kerohaniane. Dari sana maka waduriba lan disuguhaken sapa man ma'a ahlil iradati sertane ahli iradah disuguhaken biqadahil faliji kelawan gelas sing gedhe. Ibaratnya cara suguhan ora umum wong niku suguhane mung gelas cilik lan suguhane teh krana niki wis gak melek apa-apa malah dikai gelas gedhe kate suguhane susu. Niku mesti ada kehormatan maksudnya ngoten. Oleh Allah diberi kehormatan karena dia telah berhasil untuk tidak menyanyak apapun yang dirahasiakan Allah. Malah dia merasa gak pantas sampai dia diparingi wewenang nganyak-nganyak rahasiane Gusti
Yang ngoten iku mesti mengke kali Allah nggih diparingi, tetep diparingi. Lah riyadah tenanan gak diparingi gitu. Mesti diparingi. Cuma bentuke mboten kaya umume wong ngarani. Nah, jadi kancane malah dungu. Lah iya kowe iku ya ana yahene. Riyadah sampai awakmu longlet. Ya longlet niku napa? Balung kalau kula yo panggah ngono. Iki jane kuwi oleh apa? Oh, lah ngukur oleh apa iku terus kaya ukurane wong umum ya ora oleh apa-apa. Ora oleh apa-apa aku. Lah terus ngono mbok tekati lah aku seneng iki. Ya oleh seneng kuwi mau. Lah seneng sing model ngoten niku ternyata menumbuhkan kesadaran luas. Walaupun kelihatannya dia niku nun sewu cara tatanan umum wong ngarane diarani wong melarat, wong sengsara wong. Tapi dia bisa bener-bener merasakan piye to sakjane lungguh dadi kawula sing enak niku rasane nes ngoten. Sing wong liya gak roh rasane ndek ero dhewe. Karomah ora kok karomah. Wah, waktu dicekel ajur. Wah, nek wesi geligen panas dicekel ndek langsung ora ngono kuwi sing diolehi. Tapi dia langsung oleh apa? Rasa mahya innahij. Dalan jembar sing sak wayah-wayah mlebu ning lingkungane Allah niku dhek gak diaru-arui ngoten. Gak diaru-arui. Upama ibarat oleh suguhan itu suguhane ora umum. Tapi karena dhek pancen ora milik terkenal, gak milik gunane niku wau untuk kepentingan lingkungan dia sing wadah. Dhek ya ora melek iso ngono kuwi wis marme ra karuan. Dan itu tidak basa-basi. Upama ketepaan wong model ngoten niku sampean kaya dhuwit bunga. Niku kok bungae digawe-gawe mboten. Dhek ya seneng tenan sampean kaya dhuwit niku. Mergo mungguhe dhek dhuwit niku perkara sing aneh. Mergo selama niki kalih Allah digawe subuhan-subuhan sing ora rupa dhuwit. Ngelak ya moro-moro gak ngelak mawon ora tau didudui isane ngelake ilang kudu disuguhi omben-ombenan apa es podeng apa es dawet mboten biasane piyambake ngoten niku mboten. Tapi terus sekali Allah taala dikai pengalaman baru petuk wong dikai dhuwit itu ya dia demen teng dhuwit iku ora tok krana dhuwit niku iso nulungi ndake ora kok ya apik ya lakone dhuwit. Tapi karep pikir kok kaya salat 2 rakaat ngono kena dijolno swarga. Lah iki dhuwit mek 2 lembar kok kena dijolno sego sak piring. Lha niku akhire dhek terus oleh pemahaman-pemahaman baru guyu mawon. Roh napa-napa wis mesam, dilokne wong barang wis. Ya ben ijik saka ngono kuwi diapane. Tapi kok terus sakjane ngene, dhek iku anane ngono mergo atine ngono, akale ngono. Lah aku lak ngene, ora pengen muni ngono gak pengen. Yes beno. Nungisane lagi ngono dipiyane Gusti Allah sing gawe ngono. Niku ketoke kaya ora apa-apa, ning justru niku wong apa-apa ngoten niku nggih to nggih. Angel tapi tibake. Aku ya gak anu, iso kok meneng ae. Wis gak penak, iso kudu diomong-omongne. Nek cara kula ngoten nggih ta. Ya iso aku lagi ngene, aku senengku ngene kan. Tapi nggih mboten sing penting niku jane mboten kok soal bentuke, soal kok bentuke omong. Ketika omong-omongan itu sendiri merupakan sesuatu hikmah. Itu suatu bentuk kegembiraan yang harus disyukuri. Ya betul apa-apa tak sakjane. Sing dadi soal iku lak terus iki lho aku iso. Lah niku sing gak oleh niku tok jane. Betul apa-apa. Terus sampean ngetokne sakjane niku kaya Mas Wi. Niki ngetokne teh, ngetokne napa-napa. Niku mosok sing wae niki sih. Kangge Pak Hari ta. Nggih lah. Sing gak oleh niku lak niki terus cerita itu. Niku lho teh kula sama nunjuk lho yo niku sing gak oleh ngoten lho. Sing gak oleh niku nenek sugu-suguane boleh-boleh saja. Enek tamu 100 200 lek perlu niku sing entek dijokin neh gak apa-apa Mas. Gak apa-apa
napa? Wong nyatane sing dikek wewenang sampean ngoten lho. Ora kok terus sampean wah, ngono aku nyukur-nyukur ngono lek jarane mamer-mamer nyukur. Ora ngono carane. Asal bukan kamu. Kamu jangan merasa bahwa kamu yang nyuguhi, bahkan subuhan ini semua kayak juragan, enggak masalah. Mulane insyaallah niki hikmah. Wis ben mbuh liwat radio, mbuh liwat rekaman, lihat suguh-suguh ono sing gelem njukuk ya kono sing gak gelem ya wis. Ngoten mawon penak gitu nggih. Ora usah kok terus golek dilokne wong gelo. Alah, kotor ngaji ngono dipamer-pamerno. Mamane ngaten. Ya bene muni ngoten mawon. Wong aku ya ora rumangsa mamer-mamerno nggih. Mas aku ya biasa ya. Iku koyo ngomong guyon biasa ta nggih? Ya wis biasa ngono ae wis ora usah di. Sing gak oleh niku napa? Ning jerone rasa ati kula rumangsa lek iki hak lan wewenangku. Sehingga wong liya gak oleh niru-niru aku. Lah niku sing cilaka. Tapi selama iki kabeh paringane Allah, gek ilmu kaya ngene iki nyatane karo mu'allife ya dicetak, ditulis. Gek niki pun berabad-abad yang lalu berarti kan ya ilmunya itu mesti sugone. Lah ya ayo dinikmati bareng-bareng. Ya ngoten mawon nggih. Nah, nek ngoten mikire ngoten insyaallah mboten beban. Tapi lek mikir wah, lah itu kitab rahasia, kitab begini, kitab begitu kok kowe wani wah hebat kowe ngono. Wah, lha niki lek muni ngono iku ruwet niki. Terus akhirnya kula ya nampa pisan ya lek ngono aku wong hebat aku. Lah wis dadi niki mengke. Dadi konslete dadi tenan lho niki. Niku. Niki pancen sedaya latihan ngoten. Musawasa kula aturke, kula sing maca ya latihan, jenengan sing mirengke ya latihan penak iki nek ora kok. Terus ada macam-macam, wah sing maca lebih unggul, sing ngrungokno gak patek unggul. Lah niku sing boten penak. Boten sae. Monggo kita terusaken keterangan sing berhubungan kali soal niku wau. Diparingi karomah kemuliaan saking Allah niku jane nggih sesuatu yang biasa saja nih. Asal memang wong niku siap. Persiapan untuk diberi niku ada ben boten konslen ngoten. Jadi sadurunge radio niku ajeng dicopno teng listrik niku ya kudu dipersiapno komponen sing jenenge adaptor. Nggih ta? Nek langsung cop-copan aki terus sampean cop ning listrik ya apa? Harus ada persiapan lebih dulu. Dan salah satu persiapan yang terpenting adalah memutus kabel sing hubungane karo kaki dipedhot. Lah niki sing angel niki. Lah kula sampeyan kabel sing hubungane karo latihan madak niku dipedhot del. Lah baru sampean mengke lek disetrup ning teng alam kegaibane Allah, sampean kuat. Nek mboten ngoten, wah niku kobong. Saluran AC beda kalau saluran DC. Pokoknya sidik-sidik ngerti teknik radio paham. Nek sing sepuh ngertine teknik nglinting rokok lho mesti ya dicekeki contone ngene piye to karepe ngono iki. Ya poh jare. Betul apa-apa, mungkin takokno putune ngono piye to le contone kiyaine kok enek ACDC padahal karepe piye. Kala dawuh sapa Syekh Abdul Abbas Ibnul Arif, Syekh Abdul Abbas Ibnul Arif. Dawuh ngene. Asbahtu isu-isuan sapa ingsun. Yauman ing dalem siji dina, iku mahmuman wong sing susah. Aku tau esuk-esuk susah. Fakultu mongko banjur sowan matur sapa ingsun li Syekh Abdul Qasim bin Rawbil. Nggih Rawbil. Napa Rawil? Rawbil. Aku banjur sowan ning Syekh Abdul Qasim bin Rawbil. Maturku ngene, hadisni bi hikayatin asallahu an yufarrija ma bi. Anu Syekh kula sowan mriki pengen mirengake cerita panjenengan.
Hadis mugi ceritani panjenengan ni ing kula. Bihikayatin kelawan suci cerita, mbok menawi asallahu menawa-menawa Gusti Allah iku an yufarrija yen to benggangaken, bungahaken, ngudari sapa Allah maing kesusahan bikang pun tetep tenggen kula. Mugi-mugi kanthi ceritanya jenengan mangke kula saged dipun paringi udar persoalan sing nyusah niku. Faqala monggo dawuh sapa si Syekh Abil Qasim. Naam, ya. Naam ya. Wawune dobel apa setunggal iki? Nen? Setunggal nggih. Wasifli Naam. Ya pun titik ngoten men ya. Ngene ceritane. Wusifa li rajulun. Wusifa wis disifati ini diceritakno sifate li kedue ingsun. Sapa sing disifati rajulun wong lanang. Bi ba'dis sawahili kang manggon ana ing pinggire gisik. Jenengane manggon ing tangkis. Manggon ing tangkis, pinggir segara, pinggir kali, ngono wae senengane kuwi. Yu'rafu kang dikenal sapa si rajul mang bi Abil Khayyar kelawan julukan Mbah Abil Khayyar. Wong lek juluki Abil Khayyar. Krana wis tau diceritakno enten tiyang aneh Mbah. Iki namine Abil Khayyar. Yang niku senengane nang pinggir kali, pinggir laut, mboten nate umume wong-wong ngoten niku. Nah, tenan fakosatu mongko nejo sapa ingsun hu ing Abil Khayyar. Aku terus goleki Abil Khayyar mau. Pawajatku banjur nemu sapa ingsun hu ing Abil Khayyar tak temu ala sakhiril bahri ana ing pinggir segara. Pasalam tu mongko uluk salam sapa ingsun alaihi ing atase Abil Khayyar. Wa jalastu lan banjur lungguh sapa ingsun. Falam yatakalam lungguh suwi gak ngomong blas. Falam yatakalam mongko ora guneman, ora dawuh sapa Abil Khayyar. Walam ukalim lan ora matur sapa ingsun hu ing Abil Khayyar. Bar uluk salam ya asalamualaikum waalaikumsalam aku lungguh aku ana meneng aku ya meneng. Hatta idza kana sehingga tetkalane wis ana apa wektu salate wektu salat. Bangsa wis wayahe salat. Akbalan. Moko banjur madhep sowan sapa nafarun sak rombongan. Min ba'dil audiyati saking setengah kampung. Mutafarriquna kang perenca-perenca. Kampung kono nek wong loro, kampung kono nek wong telu, grombol ngoten. Madhep sowan pajtamau mongko padha kumpul sapa nafarun ilahi maring si Abil Khayyar. Wa nuqat dulu mah. Wa taqaddamahum wahidun minhum. Wa taqaddamalan maju hum ing nafarun mah. Sapa wahidun wong suci minhum saking nafarun. Fasala mongko salat sapa si Abul Khayyar bihim kelawan nafarun. Jadi nafarun niku rombongan desa kumpul dadi siji teng ngriku terus enek salah siji sing imami ngoten nggih. Abul Khayyar nggih melok jamaah teng ngriku. Niku wau salat nggih mun nggih. Salat terus bar salat lan apa? Bar salat ya buyar semaftaraku. Semaftaraku ndi padha pisahan padha buyar sapa nafarun. Walam yukallim lan ora ngomong sapa ahadun wong siji minhum saking nafarun ahadun wong siji liyane. Dadi bar salat terus anu piye anu ora
bar salat ya assalamualaikum wiridan dilu kudu meneng dhewe bar mlaku dhewe ora nek sing ngomong nyapa siji-siji kuwi ora meneng kabeh wa jalasalan lungguh pinarak sapa Syekh Abdul Khayyar makanahu ing panggonane neh ya Syekh Abdul Khayyar terus pinarak maneh wa jalastulan banjur lungguh sapa ingsun indawa ana sandinge Syekh Abdul Khayyar niku salat zuhur hatta idza kana sehingga tetkalane wis ana apa waktu salat wektune salat hadoro mongko teka maneh sapa nafaru ya rombongan sing dik mau padha teka maneh fasalu mongko banjur salat sapa rombongan summa insarafu nuli buyar maneh buyar maneh wis gak ngomong neh kata idza kana sehingga tetkalane wis ana apa waktu salati zuhri waktu salatil asri waktune salat ngasar ijtama'u kumpul maneh sapa nafar wa shalulan salat maneh sapa nafar bareng ngasar wis padha salat kumpul salat ngasar lah kok bar niku gak buyar bar salat ngasar niku tumajalasu nuli padha lungguh sapa kaum nafar ba'da zalika sawise salat ngasar wa tadzakaru lan padha omong-omongan ya ngomong jagongan sitok sing dik mau salat duha ketoke sing pertama wae salat duha bareng-bareng jamaah itu buyar zuhur nggih salat zuhur jamaah buyar nah tapi bangsa bar salat ngasar ngumpul bareng ngumpul sing diomongne napa padha omong-omongan saira sholihin ing sejarahe wong sing saleh-saleh. Sing diceritane kuwi wis wong saleh-saleh kok sejarahe kiai kok ulama kok ibadahe ngene, anune ngene, riyadhae ngene, ngoten mawon sing diceritane niku. Maqamatil arifin kan ceritane omong-omongan ning pira-pira makome wong sing ahli ma'rifat. Wong golek marifat ngene, tata kramane ngene, jalure ngene, teorine ngene. Wal auliya lan pira-pira wali. Ngomong ngoten blas ora nek sing ngomong duit, ora nek sing ngomong dolar. Ora nek sing ngomong SI wis ora pokoke sing diomong niku bangsa kesolehan-kesolehane ceritane para wali, cerita ngoten-ngoten niku. Sampai ila kurbi isfirari syamsi sampai tumeka meh napa isfirar kuning-kuninge srengenge sampai srengenge menguning di sebelah barat berarti meh surup dosa meh surup semata farroku buyar wajita mau dan padha ngumpul buyar niku padha wudu ngoten ora jagongan nah biar wudu siap-siap salat maghrib. Wajtama ulan padha ngumpul sapa nafar lil maghrib maring salat maghrib. Bar salat maghrib buyar maneh. Bar salat maghrib semata farroku nuli buyar maneh. Akhirnya aku mengamati kelompok wong enek sing ngono kuwi. Aktivitas ning pinggir segara kiwa tengene pinggir pantai niku enek pirang-pirang desa ngoten. Jadi kok desa kono iku grombol rono kok koyo semayan kare Syekh Abdul Khayyar. Akhirnya aku yo ning kono kuwi sampai pirang-pirang dina. Fajalas tu monggo lungguh sapa ingsun intah mono sandinge kelompok kaum mang salah satu ayamin 3 dina. 3 dina aku ngamati iki. Wa hum kale utawi kaum nafar iku ala zalika ing atase lakon sing ngono kuwi. Kumpul salat biar golek ngasar kumpul neh salat terus jagongan sampai maghrib biar isya salat isya biar jagongane pendak lebar ngasar sampai maghrib. Ki ngono anggere bar salat ya ora ngomong belas demen ae ngono mlaku diwi-diwi kok betah nggih. Kok betah. Sampeyan arep ngaji ngono iki kiyaine ra teko-teko wis jagongan rono sing diomongne wis anu
Cerita omong dan piye anu sing diomong wis gak ngono. Nek niki lak betah ngempet ora ngomong blas. Sumawakoa. Akhire bangsa bar ngono sumawakoa nuli terjadi tumiba finafsi ning jero ati ingsun. Apa sing tumiba an as'ala ing yen takon sapa ingsun hu ing Syekh Abdul Khayyar. Takon an mas'alatin ing siji masalah. Astafidu kang ngamrih faedah sapa ingsun ha ing masalah. Wis oleh 3 dina ngono kuwi aku sesuk timbul pertanyaan. Sing aku kepengin nakokno soal kuwi bek menawa engko Syekh Abdul Khayyar kersa jawab lan aku oleh tambahan faedah. Fataqaddamtu mongko maju sapa ingsun ilahi maring Syekh Abdul Khayyar. Fakultu mongko matur sapa ingsun ayyuhas syekh. Duh Syekh, mas'alatun ay hadhi mas'alatun. Niki enten masalah Syekh. As'alu badhe takon sapa kula anhu tentang masalah niki. Kula nggak ada masalah Syekh, kula badhe matur. Padahal ket wingi 3 dina iku ora ngomong belas. Syekh ya ora nimbali ora takok daleme pundi, kabare ngene kaya napa ngenteni pun usum napa. Wis ora takok ngono-ngono wis meneng. Salah ya salah mboten mawon. Niki kok sampai tak wanek-wanekno aku takon. Terus takon. Pakola mongko dawuh sapa Syekh kul. Wis ngomong. Panadzara mongko ningali sapa jamaatu kelompok jamaah mang ilaya maring ingsun. Akhire jamaahku kabeh mandeng aku. Mandeng iki mandeng ora seneng. Kal mungkirina kaya dene wong kang ingkar. Dadi pandeng ngono kabeh ketok ora seneng lek aku takok. Bapak Zik itu mongko wedi sapa ingsun. Ngeten. Ya wedi tapi wong pengen takok. Terus kadung kok, kadung diomong kul kok nggih. Wis ngomong takok apa? Mergo biasane ora enek sing wani takok. Iku enek wong nglamak wani-wani takok. Fakultu mongko matur sapa ingsun, ayu haseh. Wahai Syekh. Mata kapan? Ya'lamu ngerti sapa al-muridu murid. Ngerti annahu ing sak temene murid iku muridun bener-bener dadi murid. Kapan murid niku wis saged ngertos nek piyambake bener-bener dadi murid niku kapan? Kala dawuh sapa si Abdul Qasim bin Raubah wafu. Nah aku takok ngono kuwi ora dijawab. Pak Arada mongko melengos sapa si Syekh ani saking ingsun. Walam yujib lan ora jawab sapa Syekh ni ing ingsun. Mang ngomong kul, aku ngomong malah terus ora direken. Ora dijawab. Fakif tu mongko wedi sapa ingsun an aku nasa ing yen ta ana sapa ingsun ana iku kot agdoktu teman-teman wis dadekno duka sapa ingsun hu ing Syekh. Sampai aku rumangsaku salah. Oke. Mergo aku takok ngono Syekh Abdul Khayyar duka. Pakum tu mongko terus ngadeg sapa ingsun anhu sak ninggalno Syekh. Akhire aku terus pamit ngalih. Wis, pala makana mongko nalikane wis ana apa kelakuan ana iku fil yaumil sani ing dalem dina kang kaping 7. Nekat aku wis kadung kok kawetu omongan takok neh. Kultu ngucap sapa ingsun la buddaan as'alahu wa azamtu ala dzalik. La budda mesti kudu ora kena ora. La budda ora kena ora an as'alahu ta yen takon sapa ingsun hu ing Syekh. Wa azam tulan nguwatno sejo sapa ingsun ala dalika ing atase mengkono-mengkono takon. Wis pokoke aku kudu takon. Wis kadung mesisan.
Diingi kadung dipendelik wong akeh ora kasil, rugi aku. Ngene iki mesisan kadung dipendeliki takok sisan. Fatakot dampu. Monggo maju neh sapa ingsun ilahi maring Syekh. Wa qultu lan matur neh sapa ingsun, ayyuhasy kiai Mbah mata kapan ya lamu ngerti sapa al muridu murid ana ing sak temene murid niku muridun dadi murid. Takok ngono neh aku. Pak Rodo mongko mengu mlengos maneh sapa Syekh ani saking ingsun kalula kaya dina pertama. Walam yujawib lan ora jawab sapa Syekh ning ingsun. Ya wis ora dijawab yo ngalih, fakum tu kadekne sapa ingsun. Wa utulan bali sapa ingsun fistali tati ing dalem hari ketiga. Fasa'altu mongko takon sapa ingsun hu ing Syekh anil masalati saking pitakonan biainiha kelawan kahanane pitakonan iku mau maneh. Pitakon sing dik wingi tak baleni neh. Fajtama mongko banjur kumpul. Gelem nglageni sapa si Syekh. Wa qala lan banjur dawuh sapa Syekh. Ora ngono le. Takonmu kudune ora ngono. Jadi takone diuruki ngoten lho. Patakul, aja ngomong sira, hakaza kaya pitakonmu kuwi. Azunnu ana sapa ingsun ka ing sira. Penyonoku tak kira turidu ngarep sapa sira, ngarepno sapa sira antas ala ing yen takon sapa sira. Takon an awali qadamin. Tentang kawitane langkah, kawitane kodam langkah, ya do kang nyeleh hu ing kodam sapa al muridu murid, nyelehno langkah kawitan pertama sing kudu dijangkano murid fil iradati ing dalam iradah niku napa? Ngono ta sing mbok karepno. Fakultu nggih, nggih. Naam, nggih ngoten. Jadi program awal yang harus dilakukan setiap murid yang menuju kepada Allah itu sebenarnya apa yang pertama kali sehingga dia layak untuk dikatakan murid, ngoten lho Mas. Lah ngono ta sing mbok pengin mbok weruhi. Nggih. Nah, lek ngono tak jawab. Qala dawuh sapa Syekh limaring ingsun. Idza istama'a tatkalane wis bisa kumpul fihi ing dalem murid mang apa arba'u fisalin papat pira-pira tingkah. Dek iso diarani murid untuk melangkah jadi murid pertama kali itu dia harus bisa menggabungkan 4 hal. Muga-muga waktunya cukup. Nomor 1 ihdaha. Utawi nomor 1ne si arba'u khisalin iku antutwa yen to dilempit lahu kedue si murid apa sing dilempit al ardu bumi. Pertama kali ndek kudu duwe ngelmu lempit bumi. Wa takunulan ana apa bumi ingin dahumu gue si murid mang ana iku kakodamen wahid kaya delamaan siji. Nomor 1. Nomor 2 wa ayyam sia. Lan arep yen to mlaku sapa murid alal mai ning dhuwure banyu. Syaraté kok angel kabeh. Nomor 3 wa an yakula lan arep ento mangan sapa murid minal kauni saking jagat iki matak sak wayah-wayah arda karep sapa murid. Sing nomor 3 sak wayah-wayah ndek kepengin ngemplok jagat ya dimplok. Kepengin ngidek bumi ya diidek wong bumi mung sak delamaan. Pengen mlaku dhuwur banyu mlaku. Ku nomor 3 niku. Nomor 4 wa an la turadda
lan arep yen to wis ora ditolak lahu kedue sing murid apa dakwatun dungane. Sing nomor 4 donga apa ae wis gak ditolak. Lah nek wis ngono kuwi baru dhek oleh berirodah. Fa inda zalika mongko nalikane mungkono-mungkono wis oleh papat mang ya dou oleh nyelehno sapa murid awal qadamihi ing kawitane jangkae murid kawitan jangkah fil iradati ing dalem iradah. Maksudnya iradah niki rahasia iradahe Gusti Allah ngoten. Wa amma mata anapun utawi kapan iku ma'alima ora bakal ngerti sapa al muridu murid indana mungguwe kita ora ngerti ana wing sakjane murid iku muridin murid. Wa amma mata anapun utawi kapan iku ma'alima wa amma mata anapun utawi kapan ma'alima iku ma'alima ora bakal ngerti sapa al muridu murid indana mungguwe ingsun ana sak temene murid iku muridun murid sakata iku sakata wis gugur apa pitakon mata mang wis gugur min haddil iradati saking batas-batase iradah. Ngoten nek soal iradah kok iso mbok takokne mata kapan. Nah soal kapan kuwi wis duduk karepmu. Kapan ngono kuwi wis ikhtisase Gusti Allah dhewe ora usah mbok takokno. Kapan aku duwe karep? Lho ngoten lho maksude niku. Kapan aku duwe karep? Lah iku aja mbok takokno. Muncule karepmu barang ku ya rahasiane iradahe Allah. Senajan lek kowe duwe karep mesti dadi. Mergo kowe wis latihan kowe ngoten. Latihan untuk tidak punya karep. Jadi sekali kowe karep iku berarti wis kersane Gusti Allah. Lah, kapan kula duwe karep? Nek kowe takok kapan kula duwe karep iku wis gugur. Artinya sudah enggak masuk hitungan. Mergo wis engko soal hitungane Allah dhewe. Ya senajan kowe oleh karomah nuding wong geblak langsung geblak, tangi langsung tangi, ya senajan kowe duwe kemampuan ngono, tapi kapan kowe iso muni geblak? Kapan kowe iso muni tangi? Ngono kuwi ya wis kowe gak iso ngitung maneh mergo kuwi wis dadi kersane Gusti Allah. Maknane kowe wis gak duwe karep. Sehingga penampilan iradahe Allah kuwi nampil ning awakmu, lah kowe dhewe wis ora melek pengen duwe iradah. Biar iradah itu menjadi bener-bener iradahe Allah, aku tak ora usah beriradah. Ngoten niku keterangane. Kala dawuh sapa Syekh Abdul Abbas Ibnul Arif. Niki judule lak Syekh Abdul Abbas Ibnul Arif, atine susah, terus takok teng gurune jenenge Syekh sinten wau? Abil Qasim bin Raubil. Lah Syekh Abdul Qasim bin Raubil duwe cerita pengalaman ketemu wali jenenge Abil Khayyar. Syekh Abil Khayyar nyeri ditakoki niku wau. Ngoten lho. Lah saniki sing dawuh Syekh Abdul Abbas Ibnul Arif radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten, fasuhtu mongko bengok sapa ingsun. Aku bengok soihatan kelawan bengokan. Ya urip sak pole sing kadat sing memeh apa nafsi iku nyawa ingsun.
Kadat sing meme apa nafsi nyawa ingsun iku tadhabu bakal cepot maha sertane soihah mau. Aku mbuno sak bantere sing rasane bengokan men kaya arep cepot nyawaku. Sumakul tunuling ngucap sapa ingsun lahu maring guruku Syekh Abul Qasim ayastana minal irada ya Abul Qasim ayasta us gawe putus asa sapa sampeyan naing ingsun minal iradati saking soal iradah ya Abul Qasim duh Kiai Abul Qasim wa ta'ajjabtu lan gumun sapa ingsun min uluwi himmat ya ada Syekh saking luhure himmahe iki Syekh Abdul Khayyar wae diceritani ceritane Syekh Abdul Khayyar ngono kuwi gumun kok sampai sakmono cara sampai ngomong ae ngomong lho iku gambare lho to nggih sampai murid-muridé sing jamaah niku ngomong lho ora kaya diomongne Gusti Allah ora omong lha terus enek wong riadoh latihan ngeten iki latihan bisu. Dan latihan bisu niku ya maksudnya latihan gak karep niku. Ora bisu tapi bisu gak ngomong nganggo cangkem tapi terus nganggo tulisan. Ya padha ae wong tulisan iki cangkeme tangan to nggih. Aku gak ngomong kok sing penting. Lah ora ngomong tapi kedep-kedep. Ya padha ae. Sing dimaksud bisu niku mbisokno rohanine, mbisokno iradahe. Bener-bener pasrah bahwa seluruh kejadian itu ikhtisasnya Allah, itu penentuan Allah. Kapan dan soapan itu ndek gak melu-melu. Lah kalau sudah begitu, wong sing esuk ngriku niku upama diparingi karomah, sampai dibuka rahasiane takdir pun dia tidak akan merusak tatanan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Lha sing duwe melek bayani niki. Kadung dhek nyekel rahasia iradah, akhirnya terus iradah sak korat karepe dhewe. Lah tabrakan iki lho. Mohon intaha wis rampung gawe napa? Sinten wau Syekh Abul Abbas Ibnul Arif. Wa'lam kan ngerti sapa sira. Annahu satemene kelakuan. Iku awalu mautai kawitane barang. Yukhraku kang dibedah lahu kedue murid. Minal adabi saking ngadat. Kapan seorang murid itu diberi khariqul adah? Ngoten lho maksudnya. Pertama kali murid diberi khariqul adah kuwi iku kawitane yaiku tasmiyatuhu. Oleh ngarani ing murid mau diarani bi ismil murid. Kelawan jeneng murid. Termasuk keanehan neh kuwi ya. Murid kuwi diarani khariqul adah nalika dhek diarani wong sing karep diarani murid maksudnya murid iki murid wong sing karep ngoten lho nggih. Dadi sing dibakaske wau murid itu duduk murid sekolah duduk murid anake guru niku mboten murid wong sing masuk ning makom iradah. Kapan wong niku iso masuk ning makom iradah? Ya lek wis ora duwe iradah. Lah nggih aneh kan nggih? Nggih, lha niku pancen dadi aneh kawitan keanehan sing muncul kepada seorang murid salik. Murid salik adalah ketika murid salik itu diberi nama murid. Duduk murid iradah murid salik ya. Murid salik niku diarani murid wong sing duwe karep padahal ma'akaunihi sertane anane si murid iku maslubul iradati wis kagedel iradahe. Iradahe dhek wis kededel mulai latihan ngempet gak iradah ya ana ya ene. Apapun yang terjadi dari Allah sama sekali dia enggak berontak.
Kaya sing cerita sing dik kapan niku. Pokoke bendina niku dhek mek ngenteni tok. Apa sing arep ditonton Allah ya kuwi. Sing dilakokne iki. Biasa ora duwe karep. Sing niku lho sing tau dikongkon ning turu ning bom Cina terus dihormati. Ya niku latihane ngoten-ngoten niku. Nek jaman sakniki kira-kira ya ora perlu ngono. Ora dijeneputne karo Gusti Allah duwan dadi pengusaha sukses, moro-moro keterak persi jebret dadi wong gelandangan maneh nganggur. Tapi secara kerohanian dan batin sama sekali dia tidak protes dengan keadaan itu. Nanti kok dadi pengusaha sukses dia ora kepalaet, iki aku mek nuruti takdir kok. Ben ngene dia ora kepalaet, buru-buru kari-kari karo Gusti Allah jedhek didadekno wong melarat ya ora cilik ati. Ya ora susah guyu-guyu. Santai mboten nganu. Sampai apine pun mboten duwe karep. Lho, ora duwe karep ning malah karo Allah diarani murid. Diarani wong sing duwe karep mergo napa? Sing ta'alluq tengriku niku sifate Allah, sementara si murid niku tahakkuk biwasfil abdi. Dia menonjolkan, menampilkan diri murni sebagai hamba. Karena murni sebagai hamba, maka tampilan iradai Gusti Allah tampil teng tiyang niku. Lah wong liya ngarani ngono kuwi jenenge karomah, wong jaba ngarani jenenge khariqul ada. Padahal itu sakjane mung permainan karepe dalane. Lho, betul awan nggih. Permainan karepe dalang jane padha lulange, sing sitok diarani satriya pinunjul, sing sitok diarani buta cakil. Jane padha-padha gak karep jane. Ngoten. Wa ma ahsana ma qala syair lan ugawa utawi apa iku asana bagusaken apa ma bagusaken ma ing barang kala kang dawuh sapa asairu kiai syair takunu muridan summa fika iradatun idza lam turid syai'an fa anta muridu takunu muridan mafika iradatun idza lam turid syai'an fa anta muridu takunu ana sapa sira iku muridan wong sing karep krana kowe karep sumafika nuli iku tetep ing dalem sira iradatun utawi ana iradahe kowe kuwi karep murid mulane njur ning awakmu ana iradah. Tapi sakjane kowe malah gak iradah. Lek modelmu ngono kuwi karepmu ku mesti ora keturutan ngono lho. Sing jenenge iradah sing tenan lak mesti keturutan lho. Lek gak keturutan jenenge dudu iradah. Lan ngoten ta nggih. Kowe iku karep njur ning nggonmu enek karep ning anahe kuwi karepmu ku ora keturutan. Mbok kepengin sugih ra dadi sugih. Kowe kepengin mulya gak dadi mulya. Tapi di dalam turid tatkalane wis ora karep sapa sira sayan ing apa wae fa anta mongko tawi sira iku muridu yaiku sakjane sing karep tenan yo lek wis kowe ora duwe karep. Mugi kula panjenengan sedaya saged memahami napa sing sampun dipun paringaken kala wau lan saestu-estu dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Moga kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.